Mula diterangke teng mriki lan kawake planet-planet wujud iki asar, muasire sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jadi iki asar iki muasir, kok muasir iki dadi asar duwe muasir meneh. Muasire duwe muasir meneh. Dhewe dadi asar. Muasir sing paling terakhir, paling mentok yaiku Allah Subhanahu wa taala. Allah niku gadah asma Al-Zahiru Al-Batinu. Nggih. Al-Zahiru zat kang ketinggal, Al-Batinu zat kang boten ketinggal. Nggih. Saking ketingale ngenti ora ketinggal. Ora ketinggal mergo nemen lae ketinggal. Bingung ge mboten kata-kata niki. Nak biasa ngaji filsafat tasawuf ngoten niku wis dadi kembang lambi, Pak. Nah wong awam mireng istilah kok diulak-walik kok mumet. Allah niku ketinggal dados boten ketinggal. Ora ketinggal jalaran saking dene ketinggal. Mudeng mboten niki. Nggih. Allah niku ketinggal, kira sengenge ora ketinggal sih. Saking ketingale mripate wong ora iso ningali. Niku ra ngeten ta? Sengenge niku ketinggal. Saking ketingale lawa ora iso weruh. Padha iki. Kan sami ta niku. Nggih. Saking cethone sengenge lawa kuwi ora weruh. Sampean karang ning kene ya weruh sengenge. Jajal tunggah nomen dhuwur sampean ngono. Sampean iki saiki ning bumi kene dilih ning panggonan awang-awang. Sak dhuwure langit sapitu lek kon nglanggar nggih sengenge ora ketok. Saya cedhak, saya ora kuat sampean. Ngetelan niku, jadi krono dini ketinggal malah ora dadi ketinggal. Ora ketinggal iku janjane mergo saking dini ketinggal. Ambuh paham ora? Digawe gampang kok malah isih tetap angel. Nggih. Sing kaping 5. Kaifa yatasawwaru ayahjubahu syai'un? Ora mungkin Allah Taala niku mahjub. Ora mungkin Allah Taala niku kedengan, kaling-kalingan. Ora mungkin. Sebab Allah Taala wis dhahir sadurunge ana syai'. Sadurunge ana sakabeh perkara. Sadurunge Allah Ta'ala nyiptakan makhluk qabla wujudi kulli syai'in niku sadurunge Allah Ta'ala nyiptakan makhluk Allah Ta'ala dhewean dhewe durung nyiptakan apa-apa Allah Ta'ala wis ketok bareng Allah Ta'ala nyiptakan makhluk ya isih wutuh masa sih gek durung nyiptakan ketok bareng wis nyiptakan malah ora ketok ora mungkin lah ya malah nak sadurunge nyiptakan ketok bernyiptakan kudu luwih ketok ora mungkin sadurunge nyiptakan ketok bernyiptakan ke ora ketok. Contone sampean niku biyen nggih urung ngaji budu wis ketok bareng ngaji ya luwih kita biyen nggih bodho mlakune kampung ora direngges karo wong ora diguple bareng saiki dadi kiai do munduk-munduk kabeh ya kan luwih kita kan
tiang niku nak mboten gadah ilmu niku ketok tapi ora ketok. Ana waliman ketok ki wonge ora gelebuke sapa sinten kompu. Ora kereken. Ngene wae ki. Nak sing ketok kiai ini teko apa meneh tekone keri ngono kuwi. Wonge do ngadeg sapa sik kae ngono. Ketok meni, Pak. Wong ora mangkat wae ketok kok. Kok ora tumun ra. Ngene wae ki. Jadi ora ketok wae ketok. Apa meneh ketok? Lah bingung meneh kalimate iki. Nak wong bodho niku wong ketok wae ora ketok kok. Apa meneh ora ketok? Piye maksude Pak Piye? Nggih. Ki ana wali mahan. Wong teko wae dangep ora teko. Apa meneh ora? Coba kata-kata teko diganti ketok ora malah bingung kalimate. Wong nggih ketok wae dangep ora ketok kok. Apa meneh nggih ora ketok? Istilahnya diganti malah bingung kayak kok. Lena uang niku kok uang duwe nama, duwe ilmu, ora ketok wae wis ketok. Apa meneh lagi ketok. Iki ilmu ne wong tasawuf, Pak. Nggih. Allah Taala niku sak derenge nyetake makhluk sampun ketinggal. Sampeyan matakon lha sing ningali sapa? Ya Allah Taala dhewe. Masa ditinggali makhluke wong makhluke urung ana. Allah Taala sampun ketinggal, sampun zahir sadurunge nyiptakaken makhluk. Sing ngetingali sinten? Ya Allah Taala piyambak. Ki jenenge zahirun binafsihi wa zahirun linafsihi. Ketok jalaran dhati dhewe lan ngetingali dateng dhati dhewe. Zahirun binafsihi wa zahirun linafsihi. Nalika Allah Ta'ala dereng nyiptakaken makhluk sampun ketinggal, sakbakdane nyiptakaken makhluk ya luweh ketinggal. Maksudnya piye, Pak? Alon-alon mikir alon dip monggo dimirengke dibuka patuke ben masuk. Kula wau pripun ning mbater sadurunge Allah nyiptakake makhluk sampun ketinggal, sak sampune nyiptakake makhluk luweh, maksude luweh ketinggal piye? Ora mudeng iki. Ora ngeten-ngeten. Allah Ta'ala sadurunge nyiptakake makhluk ketinggal, sing ningali sinten? Allah ningali dateng zate dewi. Sing ningali Allah tiang pinten-pinten setunggal. Sausi Allah Ta'ala nyiptakake makhluk, Allah ketinggal. Sing ningali Allah Ta'ala dewi ningali, makhluke yo ningali. Sing makhluk sing ningali piro? Ya berarti kan sak derenge nyiptakaken pun ketinggal, sak sampune nyiptakaken luweh ketinggal. Maksude luweh niku sing ningali dadi Allah Taala dhewe lan ditambah makhluke Allah. Pun kudu alon-alon ngono nak nerangke, Pak. Sebab naura jerungil mulai naura ngotong niku sok keliru ku dadi paham wahdatul wujud mana mergo ngono kuwi mau neta anda nih dadi paham sing ora-ora niku pun dalah lego wa kullu ma dhahara fa minhu wa ilaihi kullu ma dhahara sak liyane Allah sing ketinggal apa maksudnya kullu ma dhahara niku sakabeh makhluk. Sekabeh makhluk sing dohir, dohir niku bisa makna maune ora ono malih ono, bisa bermakna ketok. Wa kullu ma dhahara kabeh perkara sing ketinggal, kabeh perkara sing wujud, faminhu asline saking Gusti Allah. Wa ilaihi lan bakal bali marang Allah. Minhu niku bidayah
ilahi niku nihayah. Bidayah niku kawitan, nihayah niku pungkasan. Sakabeh perkara sing wujud iki bidayae saking Allah, kawitane saking Allah. Ora cara sampean ora mung kawitan kaya jalaran ngarepe. Jalaran kawitane saking Allah, wa ilaihi lan bakal wangsul dateng Allah. Jadi bidayae saking Allah, nihayae dateng Allah. Kawitane saking Allah, pungkasane wangsul dateng Allah. Yur diungkapke dalam ibaratun Qur'aniyatun. Apa Pak? Ibaratun Qur'aniyatun inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi bidayah, inna lillahi bidayah wa ilaihi roji'un nihayah. Inna lillahi bidayah wa inna ilaihi roji'un nihayah. Bulak balik ngucapno lagi ngerti iki. Nge inna lillahi sak temene kita kaduwini Allah, we'e Allah, miliki Allah, asal usule saking Allah. Wa ilaihi roji'un lan bakal bali marang Allah. Sami kan? Bidayatuna minallah wa nihayatuna ilallah. Padha ora? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun dibanding lafaz bidayatuna minallah wa nihayatuna ilallah. Sami kan? Oh, berarti dhewe iki nak mati iki bali nang Allah. Sing bali apa nih, Pak? Roh. Nak jasadnya ning di? Eh? Dibelet ra? Karena menungso niku terdiri dari dua dimensi, dimensi jasad dan dimensi roh. Engko nak mati bali nang asale dhewe-dhewe. Jasad asale saka lemah. Mula nak mati ya balik, balik ning jero lemah. Ruh niku asline saka Allah. Terus diwangsulke dateng Gusti Allah. Nalika wangsul kok kakean keres kotor. Allah taala ra gelem nampa. Lawange langit ditutup. Yur malah gentayangan dadi medhi, dadi tuyul, dadi setan. Nggih. Meteni putune dhewe meneh. Mergo mbahne ra karo-karuan. Ngono. Kejar di para ulama tasawuf ngono niku Pak. Yurup piye didongake, ngono sih. Di rewang-rewangi. Buka ke lawang langit ben ketompo. Keluargane iki lho. Piye carane ngrewangi? Nanti utang dibayarke. Era nak duwe utang sholat dikodokke utawa di fityahke sadurunge dikubur dijalukke napa ngapura urung mantep maneh Pak wong NU senare tumpuk undung lho tumpuk undung terus ah ditalkin terus maneh ditahlilke pitung dina urung marem urung mantep matang puluh tambah mana nyatus tambah mana mendak tambah mana ono nyewu beran disorok lang ya tekwi oke nak nyorok orang aku gantar Pak kuwi ulama tasawuf singawiti kuwi oke. Krono pemikiran tasawuf iki dadi amalan praktek yur disebut tariqah. Pemikirane jenengane tasawuf, prakteke zikir jenengane tariqah. Mau sampean ora ngerti apa sih bedane tasawuf karo tariqah kuwi?
padahal wis biat ngurang ngerti. Nggih napa nggih? Mula napa ganep kuwi ngene, wong ana wong apal Quran kudu paham ilmu fikih. Ana wong kok biat tarekah kudu paham ilmu tasawuf. Sampurna ilmune apal Quran tok ora mudeng fikih ngawur maulidan haram lagi benaran kuwi hafid Quran gemblung iku. Gila gemblung iku Pak. Gotore kohan ra mudeng. Ilmu tasawuf iso-iso salah paham meneh Pak. Mulane nek sampean wis kadung melu tarekah ngaji tasawuf ben paham. Sampean apal Quran ngaji fikih ben paham. Rumangsane apal Quran tok terus mlebu swarga bledeng tanpa ilmu ngono apa? Kok kowe sing ngatur sih? Sing gawe kowe apa? Nggih mboten. Nah, ngoten niku. Aja egois dadi wong duwe ilmu kuwi. Nggih. Ben. Jadi pemahaman secara kados ngaji hikam niki jenenge tasawuf. Prakteke sampeyan nyekeli tasbih lah. Gedheke menengen sih kek. Lah, gedhe kowe ora iso kok. Lah, gedhe kok ngiwo iki kliru, Pak. Lah, ilaha tekan ha, ilallah nggih menggo. Dadi menggo iki ana kodene, Pak. Ilo nggih menggo, Pak. Wong urung il kok wis menggo. Lah, ilaha. Wah, nggih menggo iki ilallah iki, Pak. Nyendali temenan Pak. Illallah bledeng mengiwa. Mlebu ning latifatus sirri. Ngono kuwi la. La. Illallah. Lha kok malah la la. Oke guys. Piye kecak ae. Ki janjane ngerti ngaji ora sik iki. Sekadung dadi imam sisan. Nggih, tarekah. Tarekah niku apa napa? Kaifiyat tariqatun ayya kaifi kaifiyatu dzikri tata cara zikir ngeparek dateng Gusti tata cara ki urusan praktek. Jadi tasawuf niku teori, tarekah niku praktek. Wong kampung malah orang ngerti praktek. Nggih, pun mudeng Pak. Nggih. La la niku ngingkari la ilaha ora ana pangeran. Ora ana sing tak tunduki, ora ana sing tak suwun, ora ana sing aku kumatung. Dibuak kabeh menengan. Illallah, kejaba Gusti karo dilebok kene iki. Rene ning sak rene iki ning ati iki lho. Nggih, iki malah ning jasi buri iki kene ana ana saking. La ilaha illallah. Nafi. La ilaha menengan niku nafi, illallah niku isbat. Negatif, positif. La ilaha negatif, illallah positif. Wong urip ngono iki, la ilaha golek duit, burung duit, balik barasar laut bleng. Positif. Maka walimahan, nafi, negatif. Allahumma sallallahu ala sayyidina Muhammad. Balik, gawa, berkat, positif. Podo sih. Loh, tarekah itu kan praktek kehidupan. Proses kehidupan. Allah Ta'ala gawe tamsil sak pirang-pirang ning alam donya. Ana sing bisa mahami. Uga ana sing ora bisa mahami. Sing ahli mikir sing iso mahami. Masyaallah, Pak. Mula sampeyan iso mikir iki rasane nikmat. Luwih nikmat ketimbang pemain catur sedang berjatuh. Lebih nikmat daripada peminum arak sedang mabuk. Lebih nikmat daripada lelaki muda berpacaran dengan perempuan kekasihnya.
nikmat nggih. Nah sing ora ahli ilmu ya ora iso ngrasake. Ka sing ora tau udud ki ora iso ngrasake nyedot asep enak ora tau. Tahu dari sing iso ngrasake sing ahline. Nggih ta, zikir ku ahli. Mulane betah menteng mergo nikmat rasane. Tafakur iki sing ahli tafakur. Repen rasane. Insyaallah. Nggih. Kulul kulun ya'malu ala syakilati. Wong iku iso menikmati kabeh perkara sing dhewe gandrung. Eh. Pun. Fakana fi azalihi zahiran binafsih summa tajalli nafsih binafsih iki mau wis tak terangke. Allah Ta'ala ning zaman azal sak durunge nyiptakaken makhluk, Allah Ta'ala wis ketinggal, ketinggal dening Allah Ta'ala dhewe. Sing nyebabke ketinggal ya Allah Ta'ala dhewe, Allah Ta'ala ningali marang zate dhewe mergo urung ana alam sing ningali Allah. Wong urung digawe. Bareng Allah Ta'ala nyiptakaken makhluk sing ningali Allah siji zati Allah Ta'ala dhewe, loro makhluke Allah. Mula wau kula matur, sadereng Allah nyiptakaken makhluk wis ketinggal, sakwise nyiptakaken makhluk luweh ketinggal. Allah Ta'ala ketinggal niku mergo zati dhewe, ora mergo liyan. Takai contoh ben paham, nggih. Ana senteng tengah latar bengi-bengi. Ketinggal mboten? Hah? Senteng ning tengah latar bengi-bengi mboten ketinggal to? Sampean mlampah niku kejedhup. Bathuke nganti benjut. Apa nak biyen ngarani apa? Benjut. Menjuto ana meneh, menjuto. Menjut. Bareng esuk-esuk bar subuh ramyang-ramyang senenge tukul. Senteng kuwi malah ketinggal sampean mlaku ora kejedhu. Senteng ketinggal, sing nyebabke ketinggal apa? Senenge. Nggih. Senteng niku ketinggal sing nyebabke ketinggal senenge. Lamun ora ana senenge, sentenge ora ketinggal. Senteng iso ketinggal mergo ana senenge. Nek senenge ketinggal, sing nyebabke ketinggal apa? Senenge dhewe kan? Eh? Apa mergo senenge ketinggal mergo ana senteng ora iso? Nah, makhluk niki iso ketinggal sing nyebab ketinggal Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ketinggal, sing nyebab ketinggal Allah Ta'ala dhewe. Sami analogi kias, mudeng lah. Mulai sampean bantah, oh aku merasa seneng mergo aku duwe mripat. Lha sing gawe motomu sapa? Mosok kowe duwe moto, motomu ora iso weruh. Lha sing iso gawe moto kan Allah Ta'ala. Kowe muni ngono wae karang kowe sik enam kok nak katarak kowe. Mosok bakang kone ngenteni nek kena penyakit katarak. Nggih napa mboten? Niku wonten iki. Jadi Allah Ta'ala ketinggal, sing nyebab ketinggal zat Allah Ta'ala dhewe. Makhluk Allah Ta'ala ketinggal, sing dadi penyebab makhluk ketinggal Allah Ta'ala. Mula kangone wong sing nggih madhep nang Allah Ta'ala. Liyane Allah Ta'ala ora ketinggal. Sing ketinggal namung Gusti Allah. Mergo liyane iki ketinggal sebab Allah. Nah Allah Ta'ala ketinggal mergo dadi Allah Ta'ala. Mula krana mantenge nyawang Allah, liyane Allah malah ora ketinggal. Ora maksude ana wong wedok limo, sing papat elek-elek, sing siji ayu. Sampeyan meruhi kan sing ayu to. Sing elek kan ora ketok sih. Kemu lu nang karep ora ngerti aku ora gelebok. Lho ora gelebok, ora ayu misalnya. Eh? Gitu apa
sing ketinggal sing pripun? Sing ayu. Iku jenengan weruh ngono. Iki uta duit 5 lembar di jereng ning ngene meja. 100, 2000, 2000, 2000 patang lembar karo sing satu sak lembar. Sampeyan nek weruh sing 100 iki. Sing 2000 nan iki la nal tafitu ilaihi. Nah saudara bi, la nan menduru, wala nal tafitu ilai, cara jawabnya apa? Orang guple, nah orang guple pak, yo orang guple, orang direnggas, orang direken lah. Wali negosi Allah nyawang perkara sing wujud. Ati ne gandrung marang Gusti Allah. Sing ketinggal iku Allah. Liyane Allah ora ketinggal. Padha karo sampean weruh duit 5 lembar, sampean iki gandrung karo duit 100, 2000 nang ora ketinggal. Sing ketinggal sing padha pemahaman tasawuf niku nganggo kias-kias ngoten niku ben-benan. Ana wong wadok timo sing siji ayu sing papat elek wis sing siji suwing sing siji pincang sing siji deglok lha pincang deglok iku sing siji ayu lentrik lan mesti meteng gengi sampean mrono kuwi Pak meteng gengi apa meteng geng niku meteng ditambah geng lho meteng geng gandrung to nggih gandrung. Nah wong biyen bronto. Gandrung utawa bronto syau. Oh, syaukon. Dadi lagu kan? Syaukon gandrung. Bronto. Oh, Tuhanku. Kula bronto dateng panjenengan. Ngono to kuwi. Para wali dhewe menut. Ya Ilahi. Ngundange ya Rabbi ya Ilahi ana urutane ya Allahu ya Rabbi ya Rahmanu ya Rahimu ngene niku aja diwalik ya Rabbi ya Allah ya Rahim ya Rahman aja ana urute ya Allahu ya Rabbi ya Rahmanu ya Rahim. Ban. Ini ana bocah nanti protokol. Nak nyebut salah tak ulangi, Pak. Engkang menulyo Bapak Dr. Andes, Bapak Kiai Dr. Andes Aliopo. Ojo kiai ini sing jejer jenenge Dr. Andes iki. Dokter Andes Kiai Ali ojo Kiai Dokter Andes Ali sebabe titel sing paling cegat kalau dadi menungsa niki dijejerke sing ora pati didohke wong iku luwih Dokter Andes apa luwih kiai luwih kiai apa luwih Dokter Andes Pak kau nak mati ketemu muka nakir ki urusan karo muka nakir pok urusan kekiyaian pok urusan kedokteran kesana ha? Mula urute sing dijejar ki sing paling bersifat akhirat sing urusan dunia ki diduh ke ngono lho kadang-kadang orang mungkin ngono-ngono barang yang saya ngomong masalah yang ngaji hikam ngono kita kan terus saya kata lagi kaya fayda saya yakjiru syahun wawla adharu minkul syahid orang mungkin Allah Ta'ala boten ketinggal wong Allah Ta'ala mengikuti ketinggal ketimbang sekali perkara sing ketinggal Allah Ta'ala orang mungkin orang ketinggal sebab Allah Ta'ala sing paling ketinggal di antara sedaya perkawis sehingga ning langit ana srengenge ana bulan
ana bintang. Disampeyan muni ora mungkin senenge ketinggal, ora mungkin senenge ora ketinggal. Ora mungkin bulan ketinggal, lintang ketinggal, senenge ora ketinggal. Apa sebab ora mungkin wong senenge iki sing paling ketinggal? Luwih ketinggal dibanding bulan, luwih ketinggal dibanding lintang. Ngono lho maksudnya. Ora mungkin makhluk ketinggal Allah ketinggal. Mergo Allah kuwi luwih ketinggal ketimbang makhluk. Apa sebabnya Allah Ta'ala luwih ketinggal? Sing marake makhluk ketinggal kuwi sebabnya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ketinggal ora sebab makhluk. Makhluk ketinggal mergo Allah sebab Allah. Allah ketinggal ora sebab makhluk. Berarti Allah luwih ketinggal ketimbang makhluk. Cuma kula wangsuli ketinggal Allah kuwi aja nganggo mata, Pak. Nganggo ati. Nggih. Pun kula contohake lafaz ditulis ya, ya, dal. Doroba, don, roba. Doroba lafaz. Sing ketinggal mata kan lafaz. Tulisan ringkel-ringkel don, kemudian roh, kemudian ba. Maknane dolotan ketinggal nganggo apa? Nggih. Nggih. Lafate ketinggal nganggo mata, maknane ketinggal nganggo alam iki duwe pencipta. Yaiku Allah. Alam ketinggal nganggo mata, penciptane ketinggal nganggo ma'rifat kuwi ngono kuwi. Ojo dikebiah uya. Jadi Allah luwe ketinggal ki maksudnya nganggo ati mulai cilang-cilang berkuwi. Kabeh golek ning isor meja, emangnya duit ki kan apa? Mula niku wingi cilang kok sama sama ilang. Kulo iki sebulit kari ning kene bareng ngaji niku. Kabeh mergo urusan urusan motor. Nggih. Urusan motor digulai yang ngel, omong-omong urusan hati. Ini nampak ya? Ya Allah, duit orang ewu kesingsan lah gulai. Biaya nih gulai karo orang ewu nih gitu. Orang tutup sih negara sewana. Gila. Karena orang-orang perkara wujud sadur idla wujudan la asya ma'a wujudihi. Perkara wujud iku nak dijajar ke wujud Allah Ta'ala malah orang wujud. Karena lho, mula nak dijajar ke Allah Ta'ala ya orang malah ketinggal. Nak orang wujud malah orang ketinggal. Nah, ana wong lima sing papat wong bodho siji wong alim, sing papat ora ketinggal mergo ana wong alim siji niku. Makhluk niku dijajal bareng karo Allah Ta'ala, makhluke ora ketinggal, sing ketinggal namung Allah. Padha niku padha karo mongke dhuwit muni marang ngene. Wala taqdiri ruhiya fala wujudan ilatiha. Nak makhluk niku kok ketinggal? Ketinggal niku ora mergo zate makhluk niku. Makhluk niku ketinggal mergo disebabke dening Allah Subhanahu wa taala. Ku dadi ibaratun Qur'aniyatun zikriyatun, ibarat Qur'an sing basa zikir la haula wala quwata illa billahi ama billah. Billahi kelawan sebab Gusti Allah. Kita sakit gadah haul kuat lakoni ibadah haula, kita gadah kuwata kuat ninggal maksiat billahi jalaran disebabke dening Gusti Allah. Gila nomor siji bae bismillah, bismillahi kelawan sebab Allah.
apa sing kelawan sebab Allah niku wujude makhluk kelawan sebab Allah, ketingale makhluk kelawan sebab Allah, kekuatane makhluk kelawan sebab Allah, uripe makhluk kelawan sebab, matine makhluk kelawan sebab. Bismillah ngono to, Pak. Diwaca ya ngono ya ini kae. Aku iso ambekan kelawan sebab asmane Allah. Bismillah. Gue ganti bibak sing ninggon la haula wala quwata. Ana billah sih illa bil. Oh ganti ning penutup pidato wabillahi taufik wal hidayah. Pula balik ngucap kene orang ngerti karepe. Nggih. Wabillahi lan kelawan sebab Allah at-taufiku utawi taufik. Taufik niku napa? Grenjete ati pengen nglakoni ibadah. Kalau wangsul taufik niku grenjete ati pengen nglakoni ibadah. Hidayah niku napa? Padange ati, kesadarane ati. Mula nak diurutke apa mestine kudune hidayah dhisik, lek taufik. Ora taufik dhisik terus hidayah, tapi kudune napa? Hidayah dhisik lajeng wonten napa? Uang iso duwe taufik grenjet pak ibadah mergo wis duwe hidayah. Ketok ki mergo wis padhang. Ora mungkin ketok dhisik padhang dari hidayah padhang taufik ketok. Ketok karo padhang sik pundi? Padang karo ketok dhisik pundi? Dhisik padhang ra. Lah nek padhang kalau medan ya dhisik pundi, Pak? Lagi nggak? Wabillahi taufik wal hidayah. Kudune kan wabillahi hidayah. Kok iso kuwale apa sebabe, Pak? Hah? Nah, iki kudu ngalim ngaji ta kan. Kuwi nak cara lul balawah badhe qolat badhi ul qalbi. Keindahan sastra sing gawe dibisikke sing bisik tidak. Nggih, pada sampean lunga terus mulih, munene ya pulang pergi. Orang pergi pulang kan? Hah? Bangun tidur apa tuh? Pulang pergi, mula almarhum Kiai Hamid Trompo. Ngejak debat Kiai Nur Khalis Pandit. Yang pandas ni wakar nikah kalau kan ngaget kini anu kini Nur Khalis Mawan sih ngaget kalau sih tak hebat masak keum yang belu wispo semoga ya Hamid sih dungannya gini dari badannya rampung acara di Hamid dot kini Nur Khalis sampai ni usal angkah tukar wajah dari kuali kudini zawat tukar wangkah tukar maknani angkah tukar pi maknanya saya hubungan jawab itu lagi juduknya bisa nih iso jima juduknya bang itu terus cepat jima kok diwalik jima arti juduknya kan kualik panuhnya aku kini yang menilok ke kini lupa apa nih ngono kok aku menikah Hamid sandal yang sepura sakit ke mau sandal yang mau mulai dia menik pulang pergi. Ya, lah aku muni kudu minat cara manung sampean wabillahil hidayah wa taufiq tak terang kudune Allah ki jalla wa azza tak terang hei salaman aku nak ngarusan bandingmu orang mung kalah ilmu kok kalah duit barang kenapa ini gue itu lagi Allah mana kalah ilmu kok kemana pak itu berganti. Ini anak Mbak Sihat tak cerita ini kan kawan pondok Mbak Sihat. Oke. Okay. Ah, lanjut. Enggak ada motor. Jadi ini bagai kolak namanya.
Allahu azza wa jalla kudine jalla wa azza mana wabillahi taufik wal hidayah kudine wabillahi hidayah wa taufik angkah tuka wa jalla kudine kan nah badek kolam kuali kina cara menungso biyen putrae Nabi Ishak karena Nabi Ishak niku meteng bayi lanang kembang nari kuara lahir niku sing adine ngamuk karo kangene aku metu sik kangene muni yo ora di aku sing tuwa aku sik nah aku metu lek kowe wong ku adiku ora iso nah aku senajan adiku tu sik nah aku digareke tak bodol lu tengah panggung Nabi Yakub mirung pak wah play muni Nabi Yakub nah kowe ngalah kowe senajan kadang ngomong adimu kowe ngalah metu kari ya gurbah gurbahnya metu kari pak mula gimana nih Yakub Yakub gimana nih metu kari jangan lahir bisik malah bawa dari jenisnya Yakub nama aslinya Israel lah gara-gara lahir kudunya bisik malah dari namanya apa jadi anak kembar adiknya lahir bisik karena lahir dari ikulah Allahu Azza wa Jalla angkah tuka wajal jituka wabillahi taufik wal wah mudin alhamdulillah kita langke ini asyik kita langke pagi seneng lah kan ini apa ya terus ya monggo lamun Allah Ta'ala ora ketingal lamun orang mustahil lagi lamun Allah ora ketingal monggo ora ono sing iso ketingal nggih wong Allah iki dadekke sebabe kabeh perkara ketinggal falaula zuhuru bil asya ma waqa'a alai absarun nek Allah Ta'ala ora ketinggal sekabeh makhluk ora bakal ketinggal nek Allah Ta'ala ora wujud sampean ya ora wujud lungan kuwi ana mergo ana endhek ora mungkin ana lungan kan wandhe. Lah padu kan. Ora mungkin ana akibat tanpa ana sebab. Ana lho, aja kaya kusir dukar. Ngeyel. Profesore muni Pak Kusir, jalanmu ngentut iki mergo masuk angin. Kusire muni, ngentut iki keluar angin, Prof. Nangge alon-alon putih. Iya. Ngentut kuwi keluar angin, tapi disebabke dening penyakit jenenge masuk angin. Pokoke ngentut keluar angin titik. Kusir tuh hari ini wau ngono. Ora gelem kalah. Yo rumale debat kaya wong kuwi jenengane debat. Iku biyen terus kadang luang so, debat kusir nasi modern ini jenis debat kampret nama pak, debat nama kampret nah, lah ini entek sejarah kampret kalah kok ayo buat BP bubar kuih tahu ya, Allah. Saya depan laut juga lagi min gadi wujud lalu ainu muhali. Zat sing wujud disebabke dening zat diri ku namung Allah. Zat sing ketingale krono zat diri ku namung Allah. Nak liane Allah itu iso wujud mergo Allah, iso ketinggal mergo Allah, lamun ora ana Allah muhal wujud sekabeh liyane Allah. Ngono lho niku. Wis. Malah niku wau dipun ikrarke dalam zikir jenengan nganggo huruf ba. Pertama, bismillahirrahmanirrahim. Kedua, la haula wala quwata illa billah.
lah. Nah, terus saya sing betelu kan apa? Wabillahi taufik wal hidayah. Mula bae nomor siji wabillah. Kalau kami ternyata kan dalam sisi billahi wa minallahi wa ilallahi. Eh? Nanti keilan si nomor loro lan billah lillah minallah ilallah. Ilane kari Pak. Billah sakabeh sing wujud disebabke dening wujude Allah. Lillah sakabeh sing wujud miliki Allah. Minallah sakabeh wujud asal usule utawa bidayae saking Allah. Wa ilallah sok ben nak mati bali dateng Gusti. Enak bila lillah minallah ilallah. Iki nak dadi sufi temenan kudu paham iki. Nah ora acak-acak. Hah? Nek ngene ora mudhun napa, Pak? Acak-acak. Acak-acak ora pernah ana kerupuk ya ana. Kerupuk acak. Oh? Kok acak kok apa ya? Lalu ada cek-cek pun, ada cek-cek kan? Billah, lillah, minallah, terus? Atau dibalik-balik, untung sih ini lagi. Billah, lillah, minallah, terus? Fal abdu fi haratul hijab taku nafsu juga indahu dorurian. Ini yang lagi, apa? Terjadi lagi. Ono istilah doruri, ono istilah naluri. Naluri ini pasti. Naluri ini mikir sih. Naluri pasti. Orang butuh mikir ngerti. Apa itu ini? Naluri. Naluri pengen ngerti kudu mikir disih. Naluri ngerti tanpa mikir naluri ngerti kudu ngandur. Alah iki dipahami sik ben ora ngono mulai memahami kok wes. Wujude sae perkara niku ana sing naluri ana sing naluri. Tak kaya conto Pak. Naluri iki siji tambah siji pinten? Naluri. Orang mungkin salah. Siji-siji, loro. Siji ditambah siji, loro. Namanya? Doruri. Berkau pokok sampean langsung itu mendek doruri. Tanpa mikir. Tidak lima, apa yang matang puluh lima sudah? Nah, naluri. Kenapa namanya, Pak? Naluri. Paham, ya? Ya Allah. Alon gunung ini, yang penting paham, ya. Mangan kita alon kini nikmat Pak. Wah, beludung beludung lah. Ya, betul enak ya. Waduh, ngaji ini kau nunggu tak ada ni. Cukup susu. Eh, nurur ini ku paham tanpa mikir. Nalur ini ku paham kudu nganggo siji lan siji loro doruri patang puluh ping limo rongatus niku naluri butuh mikir pon nggih pon wujude Allah sampean iki sampean ya sampean jenenge yaitu yaitu nus gedhe umure wis 20 taun. Zaid iku weruh wujude awake dhewe iki mangerteni aku ana iki doruri. Nggih. Aja sasalawe awis kegeden wis gerang-gerang. Kira-kira umur tamyiz iki piro ya? Nggih ajaran ilmu tauhid pertama iki umur piro? 5 ya, 5 ya. 5 apa 7, Pak? Hah? 7 ya? Ya 7 ya.
Tung taun rek, bocah cilik jenenge Jaidul umur 7 tahun. Ya. Jaidul bocah umur 7 tahun niku ngawerui wujud awake dhewe niku loro dhewe. Terus pe wujud iya lagi mati dingin. Oh ngene apa? Nah, saya ini malah ngomong ini. Jadi usaha tinggi, kah? Tapi Bang Suri, jika pengalih kali ini ten, aku ini negara tamu bikin ini. Ya Allah, menunggu zaman saya ini, Pak. Biar nih ngomong wedok gedung anaknya jajar kiai. Pak kiai ngalap barota. Anak ini satu rekod nyebul bon-bonan nih. Ngalap barota kiai. Jadi, wong wedok gedung anak, anaknya kelitaki. Kakek yang alat berkah selfie. Alat berkah yang jeng dalam alat berkah saya ini kok seksi. Wah, milenial ini kita kata. Jaitun kon mangerteni wujud di Allah ki malah nazari. Dikulai lo dalil maji sih. Nguk-nguk ngapal ke wujud bidang buah kok terus di dua hal ini ngomongnya siapa mudeng-mudeng nge fi bidayatil amri pada masa permulaan manusia mengenal dirinya secara doluri, manusia mengenal Allah secara naluri. Ben mudeng te bareng si Jaitun kuwi gedhe diwasa dadi wong sing ahli ilmu, wong sing ahli ibadah, wong sing ahli zikir nang Allah, wong sing ngerti tasawuf mengenal Allah, bar dadi mengenal Allah dadi wali. Bareng dadi wali berubah, Pak. Dhe'e kuwi ngakoni wujude Allah Taala duwi, wujude awake dhewe malah nah duwi. Kok dengar-dengar itu mudah orang ini? Dia nalika kelas bidaya, kelas kawitan, ngenal awake dhewe doruri, ngenal Allah Taala nazuri, terus munggah dhuwur derajat tekan dadi waline Allah Taala, ngakoni wujudnya Allah Taala doruri, ngakoni wujudnya awake dhewe, mergo wis dadi wali ki pikirannya terfokus dalam Gusti Allah. Lah, nak wis mudeng sampean saiki posisine ning ndi? Gue jangan-jangan pikiran sampean ngakoni wujud Allah Taala iki isih naluri bahaya. Sampean iki saiki iki sopo ngerti ngisep mati ngakoni wujud Allah Ta'ala kudu wis doluri, Pak. Sampean pengin husnul khotimah kok isih nang doluri angel iki, Pak. Kudu wis napa pasti yakin mantep ora mikir pasti gimana. Mantap ini, muka-muka apa sih mbak tenangnya di paham masuk akal terus kelingan, sing-sing terakhir ini penting. Saya mau ngaji ini masuk balik lewat galur ini paham ke? Mantap ini dari yang apa? Nah dari itu yang niku namun tekan puncak makrifate ngenal dateng Allah Ta'ala niku doruri malah nganggep awake dhewe wujud iki bersifat nazuri. Apa sampe ke awak dhewe dengan nazuri aku ono iki disebabkan Allah Ta'ala lamun ora ono Allah Ta'ala aku kira ono kaya kini Allah Ta'ala wis ono ya aku kaya kaya ora ono ya aku kira lorongan sih. Lungan itu janjinya orang kurang sih. Lungan ini ngalih ke lo. Lungan ini ngalih.
malah anak ambene dijengat keki. Ila apa? Lorane inang. Lah aku ki lorongan. Jangan-jangan aku ki ora ono. Dadi wis ono ki lagu-lagu to. Nah iki aku ono ki jangan-jangan aku ora ono. Lorongan. Lah sampeyan nyawang Allah Taala ki koyo nyawang ember. Wis duri. Nggih, nyawange kuwi tapi oleh salah. Nggih. Paham nggih? Nggih. Oleh Sidi Syahrul Hasan Sadi dawuh ila lanang guru ila Allah bi basral iman wal iqan. Kita nyawang Allah Taala nganggo peningal iman. Nganggo peningal keyakinan. Nganggo peningal ati, dudu peningal moto. Nggih. Kaya dene nyawang maknane lafat, dudu nyawang lafat. Wong ngalim iki ora gur nyawang lafali. Ora gur ngapalke lafate Quran, mangerteni maknane. Aja gur apal tok ngerti maknane. Nek apal tok ora ngerti maknane iki akeh tunggale cah cilik wae iso. Nggih. Cabai ini ilah-ilah tulil fitur si ala apa karena apa mpuh pokoknya apa tetapi nak wong sing wong ningali Allah ya yakin bodoh karo wong alim weruh maknane lafal ora gur weruh lafale ning uga weruh maknane lha weruh makna ki nganggo bil iman wal iqan nganggo iman nganggo keyakinan. Mula wong nak wis imane kuat ora butuh dalil. Sing dibutuh iki, sing butuh dalil iki mergo urung mantep. Dalil niku bisa ngesenake mantep iki dalil sing sah. Permohonan sakola iki ditolak seluruhnya oleh MK. Dalil palsu. Mula mula jane wong sing nggawa dalil palsu iki ya saksi palsu. Nah saksi palsu kudune dipidana niku Pak. Kene negarane pidana kabeh. Kepalsuan karo bohong. Nah niku. Eh, mula tiyang sing mantep ningali Allah Taala ora butuh dalil. Mula fana, fana iku kok namung ningali Allah orang ningali sakliyane Allah bahkan lali marang awake dhewe niku jenenge fana. Lamun ngakoni wujude makhluk bakal hadai fil hawa. Dan ada niku apa? Jangan ngawu ditakur. Iku siti kabur. Yo ngerti ta? Niku ngene. Bakal hada nacarane Quran hada amang suwa kaya awu sing di uwur-uwur terus nak diteliti orang-orang ketemu kalau barang nak cilik itu ngapura Pak taman kedadasan tanya najis saking cilik najis makbun sampai mangan iwak dulu emang tahu ini iwaknya cilik wong jenengnya teri. Tai terliki yang najis neng saking sini makfu malah jadi sedep pulak besi. Gue semurang ciri-ciri jenenge rebon. Nak iwak teri, nak urang rebon. Nah, terasi ini juga. Sekor rebon ini wong sih malah jadi sedep nih. Okay. Nah, tenyu. Bakal hadai fil hawa kaya amu ditebangke awang-awang ono tapi kaya-kaya orang pak diarani ono kok orang ono pak diarani orang ono kok janjane ono kok utawa diwalik janjane orang ono kok al-habat ini kira-kira lonan
longan lho. Niku wujude makhluk niku boten. Pun mula nak pun ngeten tambah kuat imane ngakoni dateng wujude Allah Subhanahu wa taala. Nyun pangapunten nggih. Tunggal mawon. Darane saking ngatai Al-Fatihah. Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanir-Rahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Nasrata'l mustaqim Sirata'l ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Amin Allahumma anfa'na bima 'allamtana Wa 'allimna ma yanfa'una Wa 'allimna ma nasina Wa 'allimna ma lam na'lam Innaka antal 'alim Wa innaka antal 'aziz akram Wa barik lana bi 'ulumina wa 'amalina Wa barik lana bi asadidina talamidina kulli shay'in amantana wa ghaibana Ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin.